seperti mecah sepining swasana ya tabrak nganggo jaipong ya kuwi lagon ayu guyuna ya Mbak Manwara kabeh jumeneng menyapa para warga masyarakat ana ing Kukuban desa Bandungan ya mangersakake dawuh monggo Pak Mbak Manwara katuran jumeneng wonten ing sasana budaya datenge yuk monggo Wilujeng dalu selamat malam Mbak Manohara. iya Selamat malam. Ketok lek feminim, ketok lek wanita yang halus. Oh salaman. iya iso Selamat malam Mbak Manohara. Selamat malam Mas Edward. Kabarnya bagaimana Mbak? Baik-baik. Sehat toh? Sehat. Semangat toh? Ya semangat. Meskipun agak masuk angin. Kok do masuk angin? Maaf Mas ketoknya kok meteng aku. Masa iki lho. Iki tanggal berapa Mas? Iki nek ora kleru tanggal selikur. Tanggal selikur. Biasanya iki deres loh aku tanggal selikur ini. Oh, selikur iki deres-deres. Biasanya aku deres-deres sih. Lah iki piye bengi iki? Iki kok telung sasi belas lama tuh apa-apane. Yo diperiksane to. Angger arep budal tanggapan kok mesti masuk angin. Heeh. Arep budal tanggapan kok mesti masuk angin. Lah wis diperiksane apa urung? Wes Mas, 3 bulan terakhir ki aku baru metu karo Pak Lurah Bandungan kene. Oh, 3 bulan terakhir yang lalu ini metu terus karo Pak Budi Utomo, Pak Kepala Desa. Aku 3 bulan terakhir ki baru metu karo Pak Lurah kene Mas. Terus baru metu karo Kepala Desa Pak Budi Utomo ki terus hawane masuk angin terus. Baru metu ki terus lemas. Heeh. Maksud iki awake kesel, Awake kesel lemes masuk angin. masuk angin. Heeh. Angger arep budal tanggapan kok kudu masuk angin. Ketoke kok dadi to, Pak. Dadi apa iki kudu menyebarkan fitnah atau menyebarkan hoax lho. Maksud iki rancangane apa ki jenenge wayangan karo jenengan ki dadi apik. Oh, rancangane. Rancangane kan arep nanggap jenengan ki 3 bulan yang
apa ki jeneng lalu. Jadi metu karo Mbak Manahara iki maksudnya petungan. Heeh, ngono lho. Jadi wayangan ben iki bintang namanya Mbak Manahara. Jadi nemoni Mbak Manahara. Ngono. Nah, kalau kan kudu jelas. Kudu jelas. Heeh. Petungan ning hotel. Hmm. Nah, jadi lek nganu karo panitia ki lek noto ki ning hotel. Oh, alah rapate iki di Rapate di hotel. hotel. Dan kan jadi konotasi ini aja negatif. Ya iki yo karo Mas Deni barang kuwi, Mas Deni panitia kene. Oh, Mas Deni panitia barang. Pak Lurah karo Mas Deni. Lagi TikTok. Pak Lurah karo Mas Deni sampean anu karo wong loro kuwi digawa ning hotel. Digawe ning hotel. Pentungan ning kono. Iya. Oh, enak lho Mas petungan. Sing penak apane? Ya, makanannya itu enak-enak. Ngono beliaunya makanya bengi iki acarane iso sukses kaya ngene ya mergo petungane panitia kuwi mau. Niki ora gelem dinyang lho Mbak Manahara. Pak Budi Utomo karo panitia ora gelem dinyang, bintang tamune kacek sithik nek ora Mbak Manahara lu wong ora wayangan. Tenan. Pak Lurah ya Pak ya. Pak Lurah. Ketoke kaya wis akrab kok lho. Sudah biasa sama Pak Lurah sini. Oh, kaya wis sebut akrab lho. Sudah biasa. Karo Pak Budi Utomo? Oh, nah aku kan yo naden tahu ditanggap ning kene ning aku wong patek Oh akrab. gitu. Aku ning kene wis ping pira ya? Ping 2. Ping pira ya? Ping pira yo? Sampeyan ning kene Ping pira? 2 kaya ini. Yo ping 2 ya. Ping 2. Aku yo padha nek ngono ping 2. Muka-muka tiap tahun tetap wayangan ya Mas. Amin. Siapapun dalamnya, siapapun bintang tamunya, yang penting itu menghibur. Jadi dalangnya terserah, bintang tamunya terserah, sing penting wayangan. Tahun ngarep ora dalange Mas Akbar rugi no. Kok iso rugi? Ya rugi. Sing rugi sapa? Awake dhewe lah ditanggap. Oh iya. Masak. Merawat sing omah ya. Jadi alhamdulillah menika hajatipun tasik bersih desa. Betul. PHBN. Apa Mas? PHBN. Jadi bersih desa lah sudah. Oh berarti iki kok neh Mas. Oh nek. Bersih desa ya wayangan neh. Ngono ya. Berarti iki kok apa ki jenenge HUTRI? Ya wayangan. Wayangan. Bersih desa ya wayangan. Ya sampean tanya Pak Lurah no, Pak Desa. Kok lain kok bari iki dikan munggah Pak Lurah. Oh iya. Sampean kan sing rumahnya dekat dari sini to. Ada. Loh, ada to? 20 menit ngono ritak ning kono nek truk mandek kudu tak coloti ae. Aduh. Saya ngomong sih dan ayo mata anu sing kaya ngene kok kudu nyoloti truk iki. Piye sing ngomong ayo apa? Loh, yo aku warga masyarakat ekono, Mbak Manahara aku elek. Aku mau liwat rene tadi iki bodo ning mburi ku kok. Heeh, piye? Lah iki benzine wis teko. Kowe kadung dandan ayu aku diono ning ngono kok. Ya kuwi antusiase apresiasine para warga masyarakat. Tenan aku. Senenge Mbak Manahara, awit senenge iki kaya ngono kuwi. Tapi bunga iki jare wong edan wong waras. Ayo ya Mas ya. Hah? Tapi edan lu kono meneng era meneng tua aku. Iya. Ngaturke panuwun Mbak Manahara. Lungguh. Aku mikirnya gua bojoku kuwi Mas. Oh, ngono. Ya katanya bojo iki sing iso gabungi nak ya sampean. Lega sing apik ya. Ya, lega sing apik. Ngombe arak sak botol PPU wae kok mendem. Ya ben. Alhamdulillah ya Mas. Iya. Mbak bilih mriko wonten tamu dutan. Lo banyak iki ada layang utawa surat menyusul lagi. Gak ketok ning kene. Berene no. Ngapa to padha lanang edak mbok bek. Ora ana meteng ya Mas. Iya. Sampe ceto ning ndi Mas? Itu nguban. Aku kok ora moja. Nyusul lo. Ya sing bayari sapa? Rumah kamu mata wedok iki ora ora poso kok piye? Sampeyan iki mata sidene rekoso to? Wedok-wedok kepenak karek dandan. Nganggo jaring, nganggo jaring sambulan. Aku karek ngaku. Timi Lungguh karek lungguh. Lah sampeyan rekosone ning ndi? Heeh. Dandan sinden iki mlaku. Lho, wong wedok nek mlaku lak ya penak to. Heeh, anggun. Lah aku. Lho, mlaku ya cek leren diono ning ngene. Lho. Rekoso ya? Lah mergo ngopo kok ana ning ngene? Penyebabnya apa? Ngepasne, Mas. Lalu gua barang apa ya rekoso? Lho kok iya rekoso rumah kamu?
sinden-sinden. Nyinden kaya ngono kuwi lah ya biasa to. Lungguh maprek. Lungguh mak plok-plok lah aku ki lungguh mak plok. Nek ora tak alon-alon tak papak nih. Heeh. Ora yo kepethos. Apane iki lho? Aku ki tahu Mas ngono kuwi. Tahu piye? Bar lungguh nyinden ini kita Mas. Heeh. Jam 3 kan mulai. Mulai. Bos aku ngadeg lah kok kelet. Piye apa? Sing kelet ya antara jari karo kentol gitu. Pak ora apane lele-lele. Bos aku nguyuh tak goleki kok renek aku bes. Mbak kok gepeng. Masa karo tak dhewe pangling. Aku yo tak goleki renek. Iki masa gunaku. Gonku ning ndi ya. Lah ya kelungguhan kesuwen mungke. Gila nih. Iki lho layarnya. Tak iki tak matani. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Mas Dalam nyuwun gendeng. Gending. Gending. I nganggo ulu. Oh nyuwun pulu. Mas iki mau masuk Jawa lho, dikek ulu ben gending. Nyuwun gendeng. Sesideman 2 pedot katresnan. Iya. Saking Pak RT 5 RW 1 nang Lundoyo. Nggih ta? Setunggal sesideman nomor kalih pedot katresnan. Iya. Kangge Pak Kades kalih kanca-kanca RT. Iya. Lagi lho, iya ta? Do meteng Mbak. Dumateng kok dumateng. Dumateng kok dumateng ya. Do meteng kanca-kanca RT. Bapak nyogok ibu. Bapak soho iku kok nyogok lho. Oh, soho tapi. Oh, anak mataku. Tak kira bapak nyogok ibu. Lah ya bapak nyogok iku lho dumateng kuwi mau. Kangge Pak Kades kalih kanca RT, salam saking Pak Joko Tirto, Mbak Manohara. Niki kula titipi setunggal yuta, alhamdulillah. Lah ndi duwite? Ya ampun tekek gede gur 50 iki lho. Iso setunggal yuta lho. Ora mungkin Mas apa Pak nang Ludaya kok ora mungkin ngake 50. Tulisane lho sak yuta wacane ta wacane. Macanen iki lho ora percaya ta. Iki lho totale kabeh 150 sing mlumune kene kok iso sak yuta nek Iki lho kula titipne Mas Akbar setunggal yuta lho ora percaya. Wacanen. Gandeng setunggal yuta dompet kula kentun niki kantun 100. Iki lho tulisane sore iki lho. Rambut waca. Mosok enek kentune ora. Oh iki ya ngene lho ngisore. Piye? Sing 900 nyuwun Pak Lurah. Lagi ning ngisore nek cilik to. Apa? Rawayangan rapatekan. Ngaturi sak kembang sik lagi Pak Lurah ya. Aku sesuk prai rambut jak ning Tuban, Mas. Ya apa iki wong. 150 ora kok. Adoh iki medion tumbange adoh. Ora apa-apa. Aku demi Asabrata demi Mas Akbar budal. Oh iya, nek karo Asabrata sampean salah satu bintang tamu sing wis senasib serumpun setengah bulan. Tenang. Wis kawin karo Asabrata banget. Tenang, kayak mbok kawin dadi iki. Maksudnya iki nganu nih berkolaborasi. Iya, collab. Anakmu kok kawin bareng. Karo penabuh, karo musisi nak yo sampean wis. Tak kasih sesideman mawon. Boleh. Permintaan dari sinten iki wau, Pak Nang Lundoyo. Ini jarine nek isine kan. Yo gitu. Kok mbok pek dalam duit 100 saya mbok pek. Lo tak gue torok masih gitu. Kalau masih sapa? Sing topinan gitu. Sapa to? Kalau beding tuku naik. Aja. Mau bisa botol PP wae lah omong kon ndi. Tak tukang sak jiriken ge tambah mungkin. Malah ora iso apa-apa. Ayo, Bapak ngono sik yo, Mbak. Ya ampun Mas. Apa? Ternyata di sini ada koperasi merah putih. Iya. Alhamdulillah. Tapi orang buka ya Mas iki ya Mas. Masa orang buka? Oh, buka sitok ya. Lagi didelok kok kan. Oh iya, Yo bengi kok kan buka. Kayak iki lho, merah koperasi merah putih iki isine sembarang barang Mas. Oh, ngono. Harga juga terjangkau. Terjangkau. Nah, minggu dilungkas yo enek sembarang barang ning kono. Contone Ya kayak bahan pokok, kayak beras, gula, multo, ngono Mas. enak ya merah putih. Ono terus Pak Lurah iki dilungkas arep bakul genteng.
Jadi didasari ning ngarepan kono, Mas. Pak Uji ngomong wi, mosok bakal genteng lho. Lek ben lain daripada yang lain. Iya, yo genteng iki bermanfaat kok. Bermanfaat. Jadi bapakne sik yo. Nggih. Ya, icipi suarane. Wiwitane. Saranku sampai perawan ya. Tenang lah. Perawan lo buntet kok. Terus Andesa ngene iki pomo dirungokne ning radio mesti sing ngrungokne doang mesti membayangkan. Membayangkan ki pomo jaman biyen ora streaming. Heeh, yo suara tok radio. Radio ngono ya. Heeh, piye suarane gali-gali iki mesti wonge lencir kuning prawangan. Ayo. Tenan. Basa didelok langsung. Ayo, banci, banci. Banci yo ning yo dikersane malah bermanfaat kok. Terus Wong lanang-lanang iki diapusi ngene manut. Pak Lurah iki pentok aku pisanan ya tak apusi, Mas. loh, ngapusi Pak Lurah apa lho? Ngaku wedok. Berarti ruwe biyen iki jenengan iki putri. Roy iki wedok, Mas. Terus Basa rumah kok padha. untuk mau dulu mau rumah. Basa nek aku ki rumah gitu. Oh iya. Terus Tak lebokne kene sik. Lumayan. Engko tak golekne datur iki. oh iya. Sakaranya kota Terus cengkok iki jenenge. Cengkok iki jenenge cengkok kali cewek. Cengkok khas kali cewek. Ndon desa kono ki enek jenenge kali cewek. Enak tenan to? Desa jenenge kali cewek ya. Saiki diganti jomblang betek alias blantek. Kuwi enak tenan ya. Ya tenan jaman aku sik sekolah biyen. Weh. Akhirnya ning gone kali cewek ngono. Padahal udah blantek iki lho saiki. Oh. Zaman biyen kan programnya pemerintah ki urung ono kaya saiki ngono. Iya. Tiap rumah harus ada MCK-nya. MTK kuwi WC iki lho. oh, mandi cuci kakus gitu. Terus. Dalam kok sono yo MCK. Bisa nih wong. Dan aku tenan kan yo. Oh iya lali ya. Ora menangi. Iya lali aku pas ning nggonmu isih kan kakus. Oh, itu lah kok nek aku. Lah apa ki jenenge baru ana MCK to. Biyen urung ana MCK. Zaman aku sekolah budal jam 6:30 ngono ki. Ning pinggir kali kenek ting. Kok ting? Dipasang ting ngono Mas. Ting apa? Ting. Heeh, ting. Ting kleding. Dadi wong langsung prok. Iki zaman biyen ngono kuwi ya. Biyen batur iso omong-omongan karo sitoke ngono. Mana kok ora nyerek ora isin ngono kuwi. Isin piye kontrane biyen ora ana MCK kok. Ya sing lebih ngono Ting kuwi. kleding kuwi. Terus. Sawananya uta Terus. Madiun lokasi Madiun. Suara kurang rawan
ndi ngono. Ini waktu asli ini gede. Puting aku laras gede. Terus Liyane kecil apa-apa. alah. Vokale gitu. Terus Wong romarang pendera ya soles ya picerintang ngake alis. HTE ya, Pak? Loh, itu HTE Oh iya iya. Itu nambah cang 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 cang. nyusul. Mau ora bayaran nyusul. Lah ngomong kanca-kanca. Asa brata. Omong saiki lurahe teris. Sing buat sing buat duit saiki teris. Pesek iki oh cek nyinden ta pesek iki. Lho. Iki manten anyar kok kapan to, Lho iya wis supaya lawas. Berapa bulan yang lalu to? Sing anyar iku lho, Mbak Aulia sing anyar. Oh, sing anyar Mbak Aulia selamat ya, Nduk. Selamat, Piye? selamat. Loro ora? Apane? Kok sama dadi mantan iki seneng bahagia kok lara. Apa lara? Wis lara apane? Lara Mas tenan. Oh rabi kok lara lho. Bisa kaya disilek. Gak ngono wis lho. Anu, selamat ya, Nduk. Iya. Pokoke tak dongani moga-moga ndang hamil. Amin. Pesek ya ngono, tak dongani ndang hamil ya, Sek. Oh, wis meteng to? Wis meteng to, Sek? Sampun. Alhamdulillah sing anyar iki tak dongani ndang meteng. Kok nek kowe pengen ndang meteng diurutne, Nduk. Nek kan. Maksudnya dipijet. Dipijet. Diurutne. Diurutne iki piye maksudnya? Awet RT 1 sampai RT 7 kalian semua. Masa diurutne 7 RT lah sing iso nak temu. Bacaan malah. Dateke yuk. Yuk. Tresno sesidem. Semangatmu toh. Semangat monggo nek Pak Lurah bantuan. Iya. Oh, bagi iku Pak Lurah endah ya, Pak. Iya toh. Sama panitia-panitia nggih kan. Oke. Ya. Yuk lanjut ke sih. Urip ana
RW 1 Pak Mano. Mas. Iki lebih afdolnya jika Bapak Kepala Desa Bapak Ujung Tomokin. Izin, monggo. Jangan sing ngaturi Mas. Jenenge. Pripun, Mas? Jare wis akrab. Sudah dong. Nah, nek wis akrab ku ora kaya sing wis akrab sing ngaturi, Mbak. Oh gitu ya. Lah iya no. Monggo Mas Alif. Mas Alif monggo. Sepote. Iki Mas Cilik. Oh iya. Tapi iso gak kita cilik ya. San? Bisa kok, ya manten kok. Dadi Mas. Monggo Mas sepote kanggo Mbak Lurah. Maka Bapak Ujung Tomo ngaturi minggah wonten ing pemangkunan. Iki jemput Bapak. Jemput kok jemput. Ada merek selami biru ya. Monggo Kang Mas. Oh, Pak Lurah iki gandeng aku kudu ning mburi ya. Di situ saja. Mikir Pak, mikir itu perlu Pak. Mikir kok damel mikir jenengan ki ambak mawon. Ini Pak Lurah sandalnya anyar. Koro itu ya. Nah, Koro mana? lagi. Monggo badhe ngaturaken napa Pak Lurah? Sepatah dua patah kata monggo komentar pagelaran malam hari ini. Gua ngerti lah niku iki ya. Wis ya. Kuwi kan kabeh Lah iki. yo tau tak cekel lho kok ini. Wis terus memang naik. Pak ya. Bu Lurah mau nggih tunggu to Pak? Ya lu. Enak pundi Bu Lurah? Ya ke? Oh, ya halo Bu Lurah. Buyar aku pada larang aja demek-demek. Kenapa gandeng kayak mesra lah kebangun aja demek-demek yo. Lah kok nek mburi gawe apa? Ya ya kalau ada perang ya. Pakai lanangnya gue tuh dulu ya. Aku sama Terus tak tuh. seni. Dan apa? Ojo rame-rame. Rahasia kita berdua. Oh iya Mas. Oh iya, ngomong-ngomong apa nak berdua. Nah, tapi aku sadun hamil ini Mas ya. Pulang-pulang. Ini matur kalau jenengan kae terus aku leren. Kekae. Masa. Pripun Pak Lurah? Komentar dengan pripun kata niku? Jangan kata niku. Soalnya itu tepat yo. Dan di lurah ora tetep ya lengser. Mengurusi berbagai macam masyarakat ya teman-teman. Lah iya betul no. Nah, panjenengan selama ini Pak ada pengalaman nopo sing mboten jenengan lalek nih. Heeh. Ya selama karo siramu kae itu. Lagi lah. Kok iya. Maksudnya sing kanggo masyarakat menika lho pengalaman. Bos, banyak sekali. Banyak sekali. Suka duka bersama masyarakat Jatilan luar biasa. Alhamdulillah. Ini sudah berapa periode? Satu periode. Oh, lagi siji periode. Ini ya kan. Heeh. Tetap semangat ya Pak Sami. Berwaras. Amin. Pada umur. Alhamdulillah aja toh lurah iki bayarane ra nucuk. Setelah ini. Lho niku tenan nggih. Tenan. Bayar roh. Ora kayak tidak iki lurah. Maksudnya koncone lurah kalau Koncone kalau plek ngono lho. Oh, tak piye nak. Oh, ya. Halo. Maksudnya koncone lurah ki oke. Relasinya banyak. Iki apa lurah ki besok nompone apa ki jenenge nompone Ganjaran. Gaji ki ganjaran. Amin, amin. Kita Pak Lurah nggih. Nek mau gaji ora nyucuk ya. Ora nyucuk Mas. Jago lurah dan entek pirang M. Betul. Bayarannya nak Nek niate labuh kok labuh karo warga lurah masyarakat. iki lho, lurah iki tanggung jawabnya gede. Heeh. Luwih gede meneh iki tanggung jawabnya RT. Lho, kok melabur RT lho? RT iki dimusuhi karo tanggane barang ya ono. Yo, bener. Nggih ta? Kok piye to? Kita lah, kita lah. Oke, Iki lah. go. Kelek duduk rukun Iki aku. go metu
Oh, ini ono. Nek gonmu piye nek gonmu RT gonmu? Piye? RT gonmu ki Mas. Batu untuk PKH, supaya itu beras itu plat luang ini lain. Nek lori piye? Ketoke koyo curhat lho. Aku kan buat nek kula. Tonggo-tonggomu. Tonggo-tonggoku mesti Mas. Piye? Mun nek tidak seneng ya, lah RT ne matane picek. Nek aneh. Ngono kuwi ya Mas ya. Wong aku ki rondo ora duwe apa-apa. Kaya beras itu PKH itu apa-apa terpeto. Kowe tenang. Nek gonmu. Padahal RT ki ra enek bayarane. Mrene. Tapi tangga-tanggane kuwi kaya ngono sing entuk. Iya. Ayo sing digawe lah dulur-dulur tak beda. Kuwi mesti Nanti wae karo ya. Pindi kok. gonku. Oh, tak mau ora. Tak mau ora ya. Tak mau ora ya. Ora gede kuwi. Tapi Mas, RT ki besok ya jagane swarga. Betul. RT lurah niku tandangane swarga. Motin ki apa nek Mas? Ora ono bayarane lho. Jam 1 nek wong mati mesti budal. Udah. Rekoso to. Rekoso. Arep ora iso turu, justru nek wong cedok. Nah, Betul. ono suwirane wong mati. Golek. Tanggane pateni. Yo ora lho. Panggon kan ora badhe ngaturaken apa kanggo warga masyarakat. Ya, RT ngono. Tapi ini Ora enak RT kene. termasuk malam hari ini yang menjadi panitia adalah Pak RT. Bukan Pak RT. Tepuk tangan untuk kita semua. Pripun nek matur niki Pak RT seduwe nek Iya, enggak. kabeh masyarakat tidak kerja Pak RT Pripun setuju. dari jenengan apa? Oh, konsepnya Taiwan, kayak Manwara, ya kan? Oh, saya setuju. Siap. Asinya. Dengan duite. RT itu sugih kabeh nih. Iya, Emang yang pengen sebentar ya. Sugih kabeh Mas ya. Manwara mulai dari berambang apa? Nah, kuwi lho Mas. Muga-muga kulite ora. Nah, kalau ini, atau ini apa, Pak? Manwara apa? Lah monggo menyang atur-atur kosan ora. Mantap orang bang. Itu tak siap nih. Oh, lagi. Aku butuh itu guru suramu itu. Dan apa? Manwara tidak betul. Manwara tidak betul. Aku cek RT mana tahu. Tak telepon aku baik dengan macet nih Rek. Wah, Denny, kudu nyusul. Tak nyusul ke orang Manwara. Belum kebangkitan aku yang gini. Mas Denny panitia ki Mas. Aku gawe status sing kudu disusul kok. Oh, ya. Nek kira sepur. Mas aku kok Monggo panitia. Pak RT. Monggo Pak. Pak RT. Nggih. Bareng juga, ngoten. Sepote nganu, medion maju bangun ayo. Nah, Ini kasih tolong medion ae. Iya lagi. Nah. Menika alhamdulillah Pak Bupati nggih rawuh. Sapa? Menika Pak Haringgo rek kota-kota. Mamut. Monggo, mau aturan juga Pak RT. Ayo Mas. Monggo, ayo. Monggo Pak Panitia sedaya mawon monggo. Monggo, Pak RT. Monggo. Pokoknya ora munggah Monggo, duit. monggo. Ora munggah duit ya. Coba, makanya dikuat lah.
Monggo iki Pak RT. Nggih. Lah awake ngatek guru di salon masyarakat. Ini rawan cilik Iki kok. Pak Cinta, Pak RT. Ate. Pak RT kasih gak guru ya Pak Ate itu bagus sih. Nggih, Tak monggo. ketua BPD. Iki Bapak sinten iki? BPD. BPD. Iki tadi mayar di kerja iki. Oh, niki Pak RT ya? Pak RT. Masalah kuru-kuru. Setelah panitia goni ya Pak ya. Ini rawane yang cilik kok. Loh, iki lho pindhahanku. Nyapa kok yo iki ya? Nggih, kalau bosen Mak, sik nek. Kok usah sakmu iki kak. Iki loro disawale kabeh karo kancane. Nggih Mas ya, mereka Pak RT. Ya. Sik RT pundi RT amar RT? Sing RT amar RT. Nek kamu dia RT ngaco, ngaco RT tanganmu ki lho. Kayak lho ora sopan tangane. Diterteli siji. Diterteli siji RT amar kok. RT ono. RT amar RT. Ah, Oh, diterteli dika nggih. Sing yang RT mriki, yang RT mriki. Dengan RT. Yang RT mriki. Selain RT. Yang RT monggo mriki. Kok yo manut ta to. Lah iya ya. Mandi ya dia ya. Engkang ngerti pundi ngaco ngapunten. Engkang ngerti ngaco Bapak, engkang pundi mriki 1 2 3 4 5 6 7. Tepuk tangan untuk semua. Tepuk tangan untuk Pak RT. Alhamdulillah Mas. Gas, ini. Mas, Iya, iya, kita panitia gabungan untuk PKH. Katanya satu-satu. Harus di absen, Baru Bapak. kenalan. Baru kenalan. Ojo demek-demek. Buat untuk itu. Wis ora nutup kok demek-demek. Maksudnya rangkut dia apa? Rangkut dia apa? Iki wis ketek mangan konten. Apa kuwi? Wis tuwek ra iso ngalor. Oh, ana jenengmu cepet mesakne ya. Dia tuh kono kok, rada kono. Ini ada muda panggung yang buat dindan berapa musim. Sepuluh seperti ribu dia. Nah, Dari TKO sih. apa nih ya? Biasa. Ini karena masih kemerdekaan. Yuk, yuk. Ayo, siap, Anda siap. Bisa siap orang. Belum. Latihan sedikit. Alhamdulillah. Lah kok malu tak KTK. Jadi kamu bawa rasa nasionalisme di mana? Nanti pongkang. Ya. Yo. Asik goyang lah. Asik. Alah. Yang ini siapa namanya? Namanya siapa? Yukaron. Oke. Jenengan RT pundi? Tembak lagi. RT 4 RW 3. Alhamdulillah. Mak, RT kelinganmu. Status perjaka juga suami orang. Alhamdulillah. Putrane pinter. Kali pun si Mas Daya nopo dereng? Masih setunggal aku sudah nagari asu ya. Malah tahu Yang ini siapa namanya? asik. Joget dulu. Sayang Sutarmo. Jenenge Pak Sutarmo. Kok ngarepe jadi tambahi A lho ya? Lah apa? Pak Sutarmo. Enggak mau. Alhamdulillah. Kula dengan sehat panjang umur ya. Jenengan jadi nanti di satu tangga nih. Mendino. Adalah. Lo udah kerja ini lo baik. Kok pindah? Wajar Pak. Dalam RT itu kata apa? RT itu kata apa? Terus bayaran saitik gitu. Nah, tetap Tahun bisa. Ayo, ada proporsi penting kelas gitu. ya. Yang ini namanya siapa? Oh, enak ya. Nama saya Sutia. Orang buat kerumuh ya. Balik yang ini yuk. Yang ini
Namanya siapa? Nama saya Supriyadi. Supriyadi. Mas Supriyadi. RT pinten? RT 6 RW 1. Alhamdulillah tepuk tangan. Tepuk tangan. Anak-anak iki sitae cilik dhewe. Anake sapa ya? Bisa bilang ini. Langsung palang langsung palang. Ah, wis sunat apa urung? Ono kuwi paling video kan. Yang ini namanya siapa? Ya Mama.